Pas karo Gusti Allah iki lho ceritane. Lantarane aku. Dadi ana iki ya tak didin iki lho Mas iki. Ini tak tokne terang-terangan wae aku. Dadose pasien sapa tenggen kula sing mboten percaya iku resikone pasien. Mulane kadang kula nek nyeritani kali pasien, penak ya awakmu dhewe, Pak. Loro ya awakmu dhewe sing nanggung, aku cuma ndudono. Ngono Mas. Lha kok sampean iki tak dudono kabeh iki. Ya sampean nunggu ya syukur uga-uga apa. Tapi nak cara aku sampean wis kadung suwan rene, insyaallah muga-muga aku iso ndandani keluargamu kabeh-kabeh. Mergo pancen tugasku wis nulung wong. Berarti Bung Karno niku tasik sugeng bagi saat ini. Ya tasik. Nak mboten tasik sugeng kok titip kula. Nak mboten tasik sugeng kok titip kula teng mriki. Aku bantu doa atau bantu wiridan. Saged niku wong pilihan, Pak. Mergo iki ana gonjang-ganjing corona kan. Nggih. Nah, kula sampe takok kareh Mbah Sur, Mbah, kok enten lintang kemungkus niku artine napa, Mbah? Lah kowe wis ngerti wis ngawake ngene kok gak kowe kabeh sing nulungi. Nah, yang Karno aku bantu doa atau bantu wiridan piye bisane negara Indonesia iki tentrem. Aku nganti takut karo Bunda Ratu dhewe. Mas. Assalamualaikum Eyang Bunda Ratu. Waalaikumsalam. Kula badhe silaturahim kalih panjenengan monggo. Nah, kados Presiden RI Bapak Jokowi niki mboten sowan tenggene panjenengan. Wis ngomong bola-bali. Sowan tapi gak sak menjero. Maksudnya pripun, Pak? Ya dadi lambene iki mengucap, Nggih. atine ora sah. Oh. Ngono lho ceritane ngono. Bunda Ratu ngendikan niku aku ngono. Dadi awak dhewe iku ya karek bantu doa tok sampe negara Indonesia mau aku iki tugasane ning kene Wahyu Bumi Tuban. Mulane aku kenal Syekh Maulana Ibrahim yang Bejagung kabeh sing ndang Bumi Tuban aku kenal kabeh. Jadi para syekh, para wali aku kenal kabeh. Aku dadi dukun gak pernah meguru. Wis muni demi Allah langit bumi aku semuni. Moro-moro gratak-gratak digawe wong. Pun jatah ngoten niku nggih. Aku gumun. Aku ora jatahku iki piye. Cah. Bingung Mas aku Mas. Tapi ya alhamdulillah aku pancen ngagem ilmu tuwa mau. Ilmu tua itu mah ya tekon yang kabeh. Nah, aku dadi wong tua iki guruku terus terang, Pak. Siji Mbah Nas Sindangku Bumi Kini. Loro Mbah Sur, Bunda Ratu, Eyang Putri, Eyang Putih. Iku guruku sejati. Guruku sejati, Mas. Aku mulane gawani mlenjani janji, gawani melenceng. Mergo piye-piye iku waline Allah. Sing parek karo Gusti Allah. Ngono. Aku nak guru-guru wong kadang cek keliru kok, Mas. Nggih. Guru wong ku cek keliru. Jeneng guru ti gugu tiru. Engko tak tiru nemen-nemen nang keliru. Nak manusa ya, wong manus-manus golek mangsa ya golek dosa. Sing kadang nggih klirune niku. Lah iku apa sing drawas? Makane nak cara kados kula niki nak purun kados tiang-tiang sing dadah uyah. Ngendikane pasien kula sing pun tahun-tahun teng mriki omah kuwi tingkat 10. Nak cara amukan. Cuma awak dhewe ya pasrahe bungkuan ngene Mang Mas. Iki kena barang kok kene, iki wajib semene, iki kanggo bungkuan awak dhewe. Mungkin Pak, waras, ngene kanggo ndek tenan. Ini iki enggak kuwi moro ning gone makam Mbah Kudem. Ngapunten, Mbah. Nggih. Niki setiap siapapun presidennya Nggih. mesti enten sing dampingi, mesti enten kodame. Nggih. Nggih kados Pak Jokowi niku kinten kodame sinten, Pak? Pak Jokowi niku asline Pak Jokowi niku ketingale niku kodame. Nggih. Nggih teng ragane kiyambak. Cuma kados-kados Pak Jokowi niku nurut pihak sebelah. Pak Jokowi jane wong lentreng, wong kenceng. Jane Pak Jokowi ngaten. Pak Jokowi jempol oleh presiden.
Cuma ketinggalan kok enten sing pihak sebelah gitu Pak. Pinggir-pinggire sing Pinggir-pinggire kita sing ngriwuki ngoten. Pak Jokowi jempol. Cuma sing mboten jempol niki enten sing ngriwuki sebelah iki. Nggih. Menawi wonten leluhur ingkang dampingi ngoten niku. Ketinggalan mboten wonten. Mboten wonten nggih. Mboten wonten. Jadi soalnya kan kalau winane kula niku disanjangi tiyang Pak Jokowi niku sesatine sing dampingi niku Ibu Ratu Kidul langsung ngoten niku. Nak kula ya jenenge nak presiden itu jenenge pemimpin negara lah Mas. Ya tetep piye-piye didampingi Bunda Ratu. Tapi Bunda Ratu sering standby ning kene karo ning gone Yang Putri. Aku biasa ngono seksine wakih. Dadi ki ambake ngomong ngeten Mas. Yang Bunda Ratu Bapak Presiden RI 1 Pak Jokowi ini ngantos sowan teng ngene jenengan. Aku wis bola-bali ngomong awal. Ya sowan tapi gak sak menjero. Iku seksine wakih lho Mas. Seksine wong akeh gak kok sitok lho. Sowan tapi gak sak menjero ngomongnya ngono. Ngoten. Suman kesine riyen mawon. Dadi sing pusat nomor 1 iku sak ora-orane wong jenenge dijenakno ratu. Ratu Panguwasa piye yang Bunda Ratu sing sak ora-orane nek wong pemimpin negara Indonesia ya tetep kempet karo Bunda Ratu lah. Ora tek kempet Bunda Ratu ya ora dadi presiden. Ngoten Mas. Tapi mbuh langkae aku gak ngerti ngono lho. Ora ana critane Mas nek tek kempet karo Bunda Ratu gak iso dadi presiden. Yang si Panguwasa tanah Jawa ini mesti berhubungan. Berhubungan ya. Dijano Ibu Pertiwi tanah Jawa ya iki mang sing duwe Bunda Ratu. Nah, sedangkan ambil pemimpin negara Indonesia nak ora kempet karo Bunda Ratu mosok iso dadi pemimpin. Tunggale Wahyu Desa mau dadi kepala desa ini Wahyu iki. Kali kabeh mung ana sing ndamponi. Tunggale aku dadi ngene iki Mas wong ndi golek ya aku. Mosok nek ora ana sing ndampingi kok tangan iso dadi ngene. Nggih. Nah, Mesti ya. mesti. Kados ning Sekti Nampi niku murni napa niku? Pengobatane niku murni napa wonten kodame? Ketingale wonten rewangane. Oh, ngoten. Wonten rewangane. Wonten kodame. Wonten kodame. Ketingale enten kodame rewangane. Nek gak salah niku 3 pinten tiange. 3. Tapi sing disebut nggih tesih ketingale pertama kali mantrane nggih tesih isih Bunda Ratu. Kula tingali ngoten. Iya jadi sing tuwa iku wae. Ajane kan nambani wong kan ngene Mas. Yang Jawa aku yo ora anak Bunda. Nomor siji kan ya Allah Gusti ya Allah Rasulullah isun utusane Allah. Awak dhewe kan duwe wewenang lantaran Nggih. Bayan jawaban getih putih padha nyingkrih getih abang padha nyimpang getih yang padha aja nguraken sampean ana jawaban ngono. Dadi dina gitu jawab wong iki anake dina, Mas. Dadi alhamdulillahirabbil alamin kabeh sanak dhuwur sing kena lara kena anu sing barang ora bener alhamdulillah ngewarasi kok kene kabeh. Sing lara kabeh kabeh tak ngono kabeh. Sing percaya, sing ora percaya gak apa-apa. Niatu kan nulungi ora kok guyon.